Iki opo iki Mas Yudon Mas? Nadane rungokno. Yo. Wis ta aja ngono sik to. Yo. Piye nyapo arahmu rene nyapo? Aku golek pawon Mas. Pawon piye to? Pawon terus kene. Pawon iki bojoku lho Mas sing modern kae lho. Adah kompor to. Ah, kuwi lho. Nah, nek Maksudnya basa saiki kitchen set, Mas. lah kuwi lho chicken set kuwi lho. Aku duwe letter L iki lho. Oh iki. Letter L ukuran 1 meter 80 kali 1 meter 45. Iki bane nggih Mas iki Mas? Bahane iki kaca aluminium kombinasi karo ACP. Nek motife dinding karo meja keramik, Mas. Keramik ya kuwi ya. Iki portable, Mas. Portable ki piye Portable kok iki yo? umpama mbok pisah karo kuwi iso, lho. Oh, iso dipisah ya. Mbok gawe lurus, dadine 2 meter 80 iso. Oh, Gawe cocok. letter L ini iki iso. Sikile rodo kabeh. Weh. Lah ini ganti pengen iki Mas? 3 juta 500. 3 juta? 500. Weh, iya. Lah kok eneng pilihane Mas, umpama iki njaluk sing metu lemarine kuwi, ya enek. Oh, sampune. Iso, regane kacek 100 3.600.000 sing metu lemarine Mas. Oh, alah, heeh. Gratis ongkos kirim. Ning ndi? Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura wi free ongkir. Berarti neng Jogja iso ya? Ya iso to, gratis ongkos kirim kok. COD ngono kae lho. Wah, Nah, engko wis komplit kok aku, keran air, saringan pembuangan, selang pembuangan iki full set kok aku. Oh, komplit ya kuwi ya. Oh, dadine teko omah garek ngetokne neng dalan banyu mutuk wis kena dinggo. Masuk iki Kang. Kang. Ah, Oke, Kang. ini Mas. Iki tak bungkus lagi ya. Yo to kudu. Ben seneng bojoku iku. Heeh. Masuk iki.